No, iya. Mbak Waluyo niki kendeng wektune ya wis setengah siji. Nggih. Monggo nek gojek kedawa-dawa ki ya tidak baik. Iya. Lah nggih ture. Ya iya. Mila kula ajeng neruske lelakon. Nggih. Matur nuwun pokokipun kula mon nderek ndedonga mugi-mugi warga ing kula mriki tansah kalih sing sambikala pinaringan rezeki. Amin. Bagya mulya ingkang bangun wisma enggal cepet dados kukuh bakuh ayam-ayam tentrem ingkang mangkin wonten ing mriku. Usahanipun Pak Joko saya maju. Matur sembah nuwun saderengipun kula mandhap kabatan kula menika keparang matur. Saderengipun keparenga kula badhe nyekar maca pat dandang gula. Nggih, pripun? Tak ngrungokke. Menawi lepat kula nyuwun panah. Oh ngoten niku tok. Nggih. Ah nggih. Kuwi parikan jebule. Nggih, matur nuwun Mbak Waluyo kalian Mbok Disuhin. Iya. Ayo terus kelakon, sawingin terus kelakon ayo donga marang Saring Gusti kirim pati kasih, Nduk. Iya. Khususan ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilarohi Ki Sena Nugroho wa ilarohi para pepundhen dalang sanes mantor Al-Fatihah. Ayo nduk diteruske lakone. Nek gojeke dawa-dawa ndak ora prayoga. Ya ayo mata derekake. Tansah marmamoring sukma. Sinuk semaya winahya ing asepe sinempentel ing kalbu. Pambukane warana tarlen saking liya playaping aluyup. Pindha persating sumpana sumusuping rasa jati tan kamusa manjing muten gumpit sanggar sangarup kana gantaka capa sang Raden Megananda ayandhek lampahing sang Raden Gunawi Bisana kaya banyu tumaper ing daratan. Kendel paman. Motor sang rakyana peteh ndanging prawadya bala osor tambur miang suling pepandhen talutak mewah bandera kakandha mawarna-warna pindha caladyan asri kamuryan ora pangling kaya anakku Indrajit Megananda. Ih, paman. Kula aturi kendel. Ana apa kowe nyegat kelawan lakuku? Nggonku bakal lunga saka negara Ngalengkadiraja. Nyuwun sewu, paman. Dawuhipun Kanjeng Rama Prabu Rahwana Raja paduka kinen wangsul kundur wangsul wonten negari Ngalengkadiraja. Pigatine kepiye? Mau bapakmu nundung kelawan aku. Bareng saiki aku arep lunga, lah kok dawuh karo kowe utusan karo kowe supaya ngendheke lakuku. Nuwun sewu. Rama Prabu Dasamuka rumaos getun keduwung. Awit sing ngandika sampun dipun tundung rikala semanten Rama Prabu Dasamuka nedheng duka yayah sinipi. Mila samangke kula dipun dawuhi dening Kanjeng Rama Prabu Rahwana Raja inggih Rama Prabu Dasamuka supados anyandhek lampah sing ngandika paman Gunawan Wibisana kinen kundur wonten negari Ngalengkadiraja paman.
kagiatri sangga pirangu rinanggul kinempit-kempit dosang retaning bawana oh lah jagat dewa Bathara jagat pangestu kara wayah Bathara jagat Megananda ih wonten imbalan nek kowe nampa ngendikane bapakmu nampa dawuhe bapakmu yen to aku kinen bali mring negara Ngalengkadiraja sing gedhe pangapuramu aturna mring bapakmu aku ora iso bali geng menawa paduka mboten kersa kundur wonten negari Ngalengkadiraja aku wis getun geduwung aku wis kodhen penggalihku wis aja nyegat kawalaku aku bakal suwita mring Prabu Sri Rama Wijaya menawi jantika mboten kersa badhe kula rudha paripaksa mawon Raja muntap lir kinentap suka yayasinipi netra kocak ngondharan tircaca pang mawinga-winga hidup nyomangalon cakra ambaranang nuwun sewu sekawit kula badhe ngginakaken tata krama karo sampeyan ing saiki bareng sampeyan ngandha ngandhake yen to ora kersa ndak boyong kundur mring negara Ngalengkadiraja nuwun sewu kula paripaksa kula kedah wantun kaliyan panjenengan waniya ya diage nek pancen kowe arep wani karo wong tuwa kowe arep wani karo pamanmu diage nek kowe arep kualat karo pamanmu gage tandingana pamanmu iki mboten nginten babar pisan mbok dikira Indrajit wedi karo paman Gunawan Wibisana kula rudha paripeksa kula pulasara sampeyan mati kowe po pinedhang ligan ing cocota ruseng kiker kari araga patan kariku iblis lanat ana wong sing nonya raiku atmajane Prabu Bisana ya kuwi Bisawarna aku patih Wisapraja keparat ayo Raden Indrajit aja kanthi srana peksa nek pancen arep surana rudha paripeksa aja mungsuh
Bendaraku Raden Gurami bisa ngelangkaono bathange patih Wisapraja. Ah, mati aku maju Jakarta tinggal loncat Raden Indrajit. Boy, ya, boy, boy. Yo. Wah, iblis lanang. Prajurit maju. Sikat, hei, pa, yo, sikat, yo, hei, wo, yo. Trời ơi,
Jayut Sus Yo Hapa Madiau Sambato mesti bakal tak rampungi Yos Yo alah Yo Yo Wea Yo cocok tuh bol dadamu Hoi yo bo aja boya soendo Đôi một ê balik no Out ba Madiau Yot Yo ba Wah Yolah Hei dah Hoi Yo Ger Jar yo Oh Bot ayo Madiau Sambato Oh ya Oh Oh Parat Duka yayah sinipi Sang Raden Megananta nalika semana ngliga wujuding pusaka panah Kyai Nagapasa den puja den sebda kumayane mijil naga sak bongoting wital nalika semanten sigra ngobrak-abrik padya bali Sang Grawan Wibisara kula Dar
Anglika wujuding pusaka Kyai Sora Maruta Kadura Wekasan den puja nyebda Maruta Ageng ameses ponang Maruta Ageng sigra kontal Sang Megananda tebih dawah wonten garingal kula diraja ngapun Wah! Yo! Mangkah anggro sesumbar mawalindhu bumi gonjeng umaludha kuntur gayatuk Kakang Prabu Dasamuka kula nyuwun mangapunten dinten sakmangke kula mboten saged suwita malih marang ngersa jengandika kula badhe mbalela dinten samangke kula nuwun pamit kula nedya suwita marang saning Sang Prabu Sri Rama Wijaya Kakang Prabu Dasamuka Boy. Mapinang Karangabang nyawonake utang patinutira kang anembur nembur eka siji watamanunggaling rasa kakarimang muni bangun muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang dudu rina petenge ngantaka mewah padhanging nala oh latar raja Siradya aja kaget bala-bala sekara bala-bala banyu kabeh tawi ning kene diusahaken nampa dawuh saka Gustimu Ratu Gustimu Prabu Sinuwun Prabu Dasamuka kaya Sinuwun Prabu Rahwana Raja wah latalah kiraka eneng apa ngawe kelawan Byajul Sengara kaget rasane atiku rikala semana aku lagi dolan menyang Semin lah kok dadi aku diawe karo
Kiraka Janggisrana wah elah ngawe karo Dedya kala yuyu rumpung ana wigati apa Kiraka dina samek aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Dasamuka ya Sinuwun Prabu Rahwana Raja gandeng Sang Prabu Sri Rama Wijaya bakal ngedekake tambak utawa jembatan utawa kretek ana ing Samudra Hindi marata diake aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Dasamuka kinan ngrusak pepasrenan ya wujuding tambak sing bakal dibangun dening Prabu Sri Rama Wijaya banjur aku kadhawuhan ngopo rusakan saka jero banyu aku tak manunggal dadi siji ana ing rombongan kera-kera aku tak dadi Dedya kala Kerasakti kowe do manunggal dadi siji ning telenging toya iya Yayi yuyu rumpung ayo budal ayo Kakang budal ora sasuwe iki mangkat dina iki yuyu rumpung lan Sandiya Boy. Oh.